cangcut taliwondo ambabar karya anengge krida tamtama untaping prawadya bala cumaka gagah jroning palagan cangcut taliwondo ambabar karya anengge krida tamtama Kridu mawur mangawur-wawur rahan kung maguru gongso gong maguru gongso dedekatya pututula ripatring turangga yakti katon ing ban praja lelayu sadya apa di wong bagus apa artane dalan ana rame-rame ing dalan akeh wong mahati mestine yo wis dadi kasunyatan mati kana ngopo kutune kudu piye mati sunduk sarira ing jajar terus ing gigir mung kari raga badan kari
Sohrep Sohrep Data Pitana datan ana walang salisik kegodhongan tan pasamirana bebasan tan ana kang pungapah kang ngapiarsa mung swaraning pradonga panglik ngirsurang sumundul Jagatraya kadyasung pepuji menggayune Gusti Kang Maha Kaosa gipratandani pilih to wonten madyaning dusun Silareja tlatah unut Tulungagung wonten Kang Hamengku Karsa. Mila para pujangga satriya agung paring puji donga memuji wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi glaring turangga krida tamtama tansah kalis saking rubeda. Yen ana kula saking wetan bali ngetan yen ana kula saking kulon bali omah kulon yen ana saking kidul bali omah ngidul. Yen ana balak saka lor bali ngalor yen ana balak saking dhuwur Balya Mangidul. Mula Hyang Resi nyuwun tambahing puji donga. Mugi ginelaring krida tamtama wonten dalu mriku tansah kalih saking rubeda. Duh, Gusti Kang Murbeng dumadi. Sipat-papat limo pancer tengah minangka jejering prodrat saking Gusti Kang Murbeng dumadi mila Bapa pangarsi nyamung nuwun nyadong ngersane Gusti Kang Mahawidi. Mugi gelaring turangga krida matomo ing dalu puniki tansah kalis saking reridu saha tinebena saking birahi. Yen ana balak saka lemah Balya dadi lemah. Yen ana balak saka geni Balya dadi geni, yen saka angin Balya dadi angin. Yen saka banyu dadi her. Kantun siji ingkang lumbali tanah papan Bapa Ari Dalasan Ibu Dini. Arep sidem mermane datan ana walang salisik gegodhongan tan obasamira lho bebasan tan ana kang lumampah. Tek-tekan Banaspati genderuwo sajodo ilang kantun kuat rahayu. Rahayu saking kersane Gusti Kang Mahayu lumeber dateng sih warga agung panjenenganipun Bapak Ari Dalasan Ibu Dini lumeber Kang Putra Adinata Bayu Satwika. Lir berkain Gusti mugi lumeber mriki sang
Thank